para pamirsa sedaya. Enggal undangan sonten menika kula sawarga saking Srijaya Buntara badhe ngabaraken kutha Kepang sekawan sakembaran Pradarup dening Prabu Caling Srenggi. Inggih kados putra-putripun kula sawarga saking Srijaya Buntara nyuwun idi pangestu mugi kalih saking sami kala ewasana. Para tamtama waraga Srijaya Buntara lumaksana ing baris. Iya. Siaga